Geng, neng Jogja kuwi eneng dalan sing dadi kompas darurat ya geng ya. Sak gaptek-gaptekmu karo dalan Jogja, angger awakmu mlaku metu saka kutha Jogja, awakmu bakal nemu dalan amba iki geng. Awakmu bakal slamet lan iso bali mulih. Dalan sing dawane meh 37 km iki ketoke biasa wae to geng, nanging awakmu ngerti ora geng? Proyek dalan iki mbiyen digagas tahun 70-an. Hasil urun rembug Keraton Ngayogyakarta jaman Sri Sultan Hamengkubuwana ke-9 karo Universitas Gadjah Mada geng. Nah lembangun dhewe nyicil nganti 15 tahun geng, mergo danane mepet. Sing isih arang wong ngerti, saiki neng kene eneng Jalan Pajajaran, Siliwangi, Majapahit, lan apa meneh ya geng ya, aku rada lali geng. Sing jelas iki kabeh dudu perkara jeneng pahlawan biasa geng. Sri Sultan Hamengkubuwana ke-10 sengaja milih jeneng tokoh Sunda iki geng, nggo medhot mitos jaman perang Jawa karo Sunda geng. Kawit jaman perang bubat puluhan abad kepungkur. Jeneng dalan sing anyar iki dadi rekonsiliasi budaya sing filosofis banget ya geng ya. Jalan Ring Road Jogja iki dibangun 15 tahun ya geng ya. Wiwit saka tahun 1980-an nganti tahun 1995 agi rampung ya geng ya. Yen dirasa-rasake, dalan iki persis nggawe pertahanan melingkar ning Jogja yen sak wayah-wayah ana gegeran geng.